bayi. Batobat tak sabet ge watu ora apa-apa tak cokot. Ya ora temomo siongku. Bareng tak colke kok bocah iso mengkurep ora batobat. Malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok. Nah ora dong rasa bengok. Mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya banget. Bayi kok urung-urung brangkang. Batobat. Batobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae. Apa digerak rasa mateni karo kowe? Kowe tak cemplungke kawah Candra di muka lebur tumpur kuandamu kowe bayi. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak uyak-uyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 tahun. Mikira jangkae. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, mikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang tantang karo bayi wingi sore. Tasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora semelang nyogok bokoke kacane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek Gojek rada semu. Semu ya men. Mikir lak jangkae. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing ngarep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sangarepanku tak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake wis sanggeni lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepo 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane wis sanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pak De ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Al-Fatihah kunjuk Kisena Nugroho. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Oh, Mas Tunama Sidam Caring Bawana Langgeng. Permoni. Kita wis prisa lan kita ngerti dhewe lamun Dresanala wis winengku dening Arjuna. Monggo kabar ingkang wis ndak tampa. Kekarone nggone mangun bebrayan wis tinali amarga Dewasrani utawa Dresanala wis ngandhut jabang bayi ingkang wektu semene wis yuswa 7 candra. Apa ya kelakone ngatasé Dresanala ingkang wis ngandhut 7 candra teka banjur bakal winengku dening Dewasrani. Permoni jagat iki ora mung sak godhong kelor. Jagat ginelar iki jembar. Yen to Dewasrani kepengin mengku garwa sapa wae, jer Dewasrani iki atmaja ulun mesti bakal kelakon. Nanging aja nerak pacak nerajang perbatang. Aja nganti bubrah kelawan kulawarga ingkang wis dadi kayata kulawarganing Janaka kelawan Dresanala. Yen to kateman kaya mengkono bakal ngucemake asmaning kadewatan. Padha karo Dewasrani nyiprati rah letuh marang pasuryaning Sudarmane ya kuwi ulun pribadi Permoni. Tobat. Nyuwun pangapunten ateges panjenengan liwang pulun jagat Girinata mboten ayugyani angripun Dewasrani kepengin dawuh lapun Dresanala. Ulun ora kok ora ayugyani nanging kita ingkang minangka dadi ibune kudu tansah bisa ngandhani kelawan Dewasrani. Aja banjur ngrusak marang pagrayu. Aja banjur ngrusak mamang bebrayaning wong liya. Kuwi ora prayoga Permoni. Tobat. Menawi tetelo mekaten Dewasrani samangke mboten kasembadan angripun badhe dawuh lapun Dresanala. Kula menawi kula wangsul wonten ing dandang mangore mongko kula mbeta kabar bilih Dewasrani mboten saged dawuh lapun Dresanala piyambakipun badhe nglampos diri utawi badhe nganyut tuwuh. Tobat mongko kula menika ibunipun. Kula menika ibunipun. Kula mboten badhe mentala menawi Dewasrani menika lampah-lampos diri.
tinimbang dewasane menika pados margi ning pejabat obat kula nyawon pamit pukulun dewasane badhe kula pejahi piyambak pukulun. Gondeli barang panjenengan menika wong tuwa sing ora nggadahi karo anake mbah tobat anake lanang arep rabi wae sudarmane ora mikir piye malah dene anake Bathara Guru putraning dewaning para dewa ing atase menggal widodari wae ora kelakon mbah tobat iya Permoni ulun jaluk ngapura kaya menapa waduka mboten paring dawuh kala wau kok dadak nitangi marang kamurkaning Permoni mbah tobat mbok panjenengan menika kelingan mbok panjenengan menika ya eling dok nalika ngarepke kula menika kaya ngapa pola panjenengan mbah tobat saka esuk nganti sore krangkring wonten ngajeng griya nganti jeblok kaya ngono nek Permoni durung metu durung lirik durung lega mbah tobat panjenengan bareng sak menika kagungan putra kakung lah kok kaya ngono ming arep rabi kok ora kelakon iya ulun jaluk ngapura ulun keluputan kelawan jeneng kita Permoni piye mana kula menika sakit lho malah menika lara tobat dume saiki Permoni wis wujude kaya ngene mergo disotke saka panjenengan nganti wujude ra seksi kaya ngene njur dilalekke njur dikiwake biyen dhek isih apik tobat kaya ngopo panjenengan menika nggih tansah nglelo dhateng kula mulai iki mulai iki anggere kaya ngene iki mesti wis ora ngati-ati adik guru ingkang prayitna ngatos-atos Kakang Rada menika perkawis kula nggih kula namung ngempetaken kok Di nggih Kakang Rada ulun ingkang bakal tanggung jawab Dewasrani Daup lan Dresanala menawi paduka sampun maring dawuh mekaten samenika kula nyuwun buktinipun sampun ngantos kandhek wonten ing pangandikan nanging kudu kababar dadi pakarti sirmu piye Durga kula nyuwun supados Janaka menika mboten kelampahan utawi dipun pegataken kaliyan Dresanala Dresanala wis nggerbini pitung candra jabang bayi digege mangsa digelak wanci laire sampun ngantos bebeda dawuhipun dewasane kaliyan Dresanala jabang bayi dipun gege lairipun menawi perlu lare menika mangke menawi badhe bebeda dawuhipun dewasane kaliyan Dresanala jabang bayi menika dipun pejahi kemawon waduh lha iki kok dadi gawat kaya ngene apa iki wah Di katos-atos Bathara Indra ulun maring adhawu ulun nyuwun sowaning Bathara Brahma titik lungguhan iki uga nuri ngestakaken dawuh nyuwun pamit madal pasilan sing ati aja kaya bocah cilik Permoni lungguh pepungkuran kene nun inggih ngestakaken dawuh Budhala Indra nuri nyuwun pamit pukulun Bathara Brahma kaget kita ulun miji Brahma ndadosaken kaget raos sing manahipun ingkang putra ulun dene paduka ndangu dhateng wiswanipun pun Bathara Brahma kepareng kula ngaturaken sembah sumengga ing pangabekti kula kunjuk ulun ya ulun nampa akarya bombong tias ulun wonten wigatos menapa dene wanter pangandika paduka miji dhateng wiswanipun ingkang putra pun Budawaka Brahma wonten dawuh ulun bakal nyuwun mriksa nggonira ndhaupake Arjuna kelawan Atmaja kita Dresanala apa pancen samengko kabar mau pancen kepara nyata lamun Atmaja kita Dresanala samengko wis nggerbini Sapta Candra kasinggihan mekaten ulun malah raos kula bombong nyumurupi dhateng pun putu kula Janaka lawan anak kula pun Dresanala anggenipun manggun tembayatan samangke sampun pikantuk talining katresnan wujud jejabang ingkang kinandut dening anak kula pun Dresanala Brahma wonten timbalan apa to sababe lan kepiye larah-larahe dening kita ndhaupake Arjuna kelawan Dresanala nun pamunten kula kinten pukulun tasih kemutan nalika wonten kraman Kayuwangan Suralaya
nalindra ing Mantaka Prabu Niwata kawaca duk nalika semanten Arjuna dipun wisuda minangka dados senopati dumunten kaparingan pusaka ing namipun Pasopati miwah menawi Janaka saged nyirnakaken Prabu Niwata kawaca dipun lenggahaken wonten ing Kayiwangan minangka nalindraning para Jawata boten ketang namung telung kedheping paningam nalika semanten dipun paringi jejuluk Prabu Kalidi lan sabda pangandika paduka dipun menangaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji langkung-langkung duk nalika semanten Arjuna ingkang upaya atining geni pinanggih kelawan ingkang putra pun Bathara Brama tumunten kula paringi pusaka wujud jemparing nami Brama Warastra kejawi saking menika krana aturipun ingkang putra pun Bathara Brama anggenipun sampun nyumurupi Kayiwangan Suralaya padhang awit saking tingkah lampahipun Arjuna tumunten kula paringi bebingah wujudipun anak kula pun Dresanala ulun menggambarkaken larah-larahipun nanging sabab apa dene jeneng kita mboyataren kelawan panjenengan ulun kita ngerti lamun sejatine ingkang duwe panguwasa kuwi Bathara Guru ya Manikmaya sabab apa dene jeneng para Bathara Brama ndhawuhake ya kuwi Arjuna kelawan Dresanala tanpa taren kelawan panjenengan ulun ateges sira sawijining dewa ingkang nerak pacak nerajang perbatang nyuwun pangapunten Bu Ulun kanthi dasar anggen paduka sampun paring dawuh Arjuna dipun parengaken garwa widodari sekedhi kurang sawiji mila saking panginten kula nadyan boten tetarosan tuwin boten munjuk atur rasa paduka Hyang Adi Pukulun menapa ing kula tindakaken menika kapitang sampun leres bener tumrap kita nanging goya bener tumrap ulun kita ulun anggep kita kuwi nglangkungi marang panguwasa ulun kita iki ngluwihi marang panguwasaning Bathara Guru nggih menawi kula mekaten kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah pukulun dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe selak jer menika sampun kula dodo kalapatan tumunten kula aturi paring dawuh menapa ing kedah kula tindakaken ana sewiji-wijing kudu kita tindakake menapa pukulun Bathara Brama wonten timbalan gandeng ulun kuwi bakal misuda widodari ing ngolah beksa tegese widodari Langentaya monggo widodari ingkang padha ulah beksa mau mbuyakena kagungan putra sarta mbuyakena kagungan garwa mula wektu dina iki gandeng atmaja kita ya kuwi si Dresanala wis ulun tuding sarta wis pinilih dadi widodari ingkang ulah beksa nggih Brama sing gedhe pangapura kita ulun piji ana ing ngarsa ulun mung bakal ulun paringi dawuh wiwit dina iki kita kudu misahake katresnani Janaka lawan atmaja kita Dresanala supaya Dresanala bisa ulun pundhut minangka dadi widodari kang ulah beksa ning Kayiwangan Suralaya mula kita baliya ning swarga dahana Janaka pisahna lawan atmaja kita Dresanala wektu dina iki uga Bathara Brama yayah sinambring gelap lepat sareng kula nyumurupi sabda pangandika paduka pukul menawi kula kedah misahaken bebrayanipun anak kula Dresanala kaliyan Janaka ulun monggo anggenipun sami mangun tembayatan sami mangun bebrayan sampun pikantuk talining katresnan inggih menika jejabang ingkang wonten wujudi kandhutanipun anak kula pun Dresanala ulun boya bakal mailu kita kudu tetep misahake Janaka kelawan Dresanala kuwi wae ingkang dadi dawuh ulun lan kudu kita tindakake Brama aduh ulun Bathara Narada kados pundi wis kono wis lakonana dhewe ning nek tumrap aku lho nek tumrap aku ya abot anak nek tumrap Bathara Narada abot anak kowe ora usah wedi kelangan derajat pangkat kowe ora usah wedi kelangan kadiwatanmu mung mergo mbelani karo anakmu ning nek kowe wedi kelangan derajat pangkat wedi kelangan kadiwatanmu
kowe tumindak misake bebrayane si Dresana karo si Janaka. Ah, wong tuwa trondolo kowe. Inggih. Wis to saiki pikiren. Wong tuwa direwangi sikil dienggo sirah-sirah dienggo sikil iki mung padha budidaya supaya golek kamuktene anak. Ngono? Aku ya gumun kok, Brama. Ah, piye ta ya? Penggali ngadi guru ki piye? Ning monggo gandeng panguwasa. Kuwi ning astaning Wang Pikulun Nadi Pramesti Bathara Guru, ya sumangga gone paring dawuh. Ning tumrap aku dawuhe luput. Nek dawuh luput aja mbok tindakake najan kita kuwi dadi andahan. Kita kuwi dadi kawulane Wang Pikulun Manikmaya. Ning nek Iwang Pikulun Manikmaya paring dawuh sing ora bener ya aja mbok tindakake. Mengko ndak kowe kelepetan dosane. Ngibarate kowe ora mangan nangka ning gabul pulute. Inggih. Wis ngono. Saiki pikiren to. Apa tuman apa becik apa apik. Ing atase wong wis padha bebrayan. Mongko wis meteng 7 sasi. Lah kok arep dipisahake ki apa ora? Ah, lah bocah sing ora ngerti apa-apa, bocah sing ora ngerti dosa, ora ngerti luput, durung ngerti kahananing jagat. Melu kesempyok dosa, kesempyok ing aradan, urip rekoso. Ya nek bocah kuwi kok mati, nek urip apa ora saya tuna urip kita? Inggih. Wis ngono wangsulan. Kula kedah kados pundi? Bila bocah iki piye to? Nek abot derajat pangkat ya wis pisahno Janaka karo Dresana. Nek kowe abot anak ya aja mbok pisahake. Wis ora apa-apa. Wis ben kowe entuk dedosan apa wae sarta entuk pidendang saka Adi Pramesti Bathara Guru ora apa-apa dilakoni kabeh dienggo anak. Lah upama aku dadi kowe Bathara Antarada anakmu pisahno ora siut. Ora sudi. Anak-anakku dhewe mukti-mukti dhewe kok. Perkara aku kuwi ning sandhap pepadaning Wang Pikulun Bathara Guru ra aku. Ning anak-anakku kuwi dadi tanggung jawabku supaya anak-anakku mukti ngawibawa Nyakrawati mulya uripe. Wis. Apa kowe seneng nek kowe duwe bekan derajat pangkat, kowe duwe dhuwit tokeh, kowe duwe derajat pangkat sing nganti sondho langit ning anakmu padha ketayalan uripe. Apa wangun lan apa member. Dah nyono cerak nyono padha mestani. Bathara Brahma kae mukti ning ora mikir karo anake. Bathara Brahma kae duwe derajat pangkat ning ora gagas karo anake. Bromo wonten dawuh ulun. Iki ora mung cukup dienggo nangis, nanging kabeh tindakno. Ewaya ing pambudi raos kula. Kula menika tiyang sepuh. Dresana menika anak kula. Sampun kula dhawuhaken kaliyan Janaka. Ulun menapa mboten wonten margi sanes. Sanesipun anggen kula badhe megataken katresnanipun Dresana kaliyan cukup ora usah kakehan gunung tanpa gunung. Wektu dina iki lamun kita ora mangkat aja takon dosa. Muga-muga mandya sabda ulun Iwang Pramesti Bathara Guru. Lamun kita ora nyembadani apa kang dadi dawuh Iwang Pikulun Bathara Guru. Ditenono Bathara Brahma tetel kadewatanmu angka 2 ulun sedake dadi werjit cacing. Nyuwun pamit ulun. Merkencong warudoyong pak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe. Kakang Rodo badhe menapa? Mangke riyen Di, mangke riyen. Perkawis Brahma janjanipun kula mboten badhe tumut-tumut ning perkara menika sampun nyemplok dhateng kawontenanipun Kayiwangan Suralaya. Amargi tumindak paduka ingkang nerak pacak nerajang perbatang kados mekaten. Menapa ingkang kula tindakaken? Lho, kok pandangan panjenengan menapa ingkang paduka tindakaken? Panjenengan nuruti pamotahing permoni ya Betari Durga. Nganti panjenengan mentala dawuh karo Brahma swami sake. Dedhaupane Janaka karo Dresana. Ah, niki nuwun sewu panjenengan niku duwe wewenang ning dienggo semenang-menang. Panguwasa kinarya gada. Dume sampeyan lagi dadi wong, dume sampeyan dadi dewaning para dewa. Sapa sing ora manut karo ulun, tak singkirake. Sapa sing ora manut karo panjenengan, tak singkirake. Ah, nuwun sewu lho, Di, menika mboten sae. Ingkang dados dewaning para dewa menika ulun. Ulun menang damel abang ijoning kahanan Kayiwangan. Ha nggih, monggo, monggo. Ning nuwun sewu, sing dadi kami tuwaning Kayiwangan menika kula wajib elek-elek. Kula menika duwe pegawean
jejeke barang sing bengkong benerke sing luput nek Kayuwangan enek kanan sing kleru kanan sing ora bener lah kula menika kewajibanipun kedah beneraken mongko kayangan dinten samangke nedengipun boten bener amargi paduka dipramesti bandar kurang ngeri tumindak nalisir saka anggrang-anggring kautaman nalisir saka anggrang-anggring bener menika boten prayogi mangke menapa kemawon badhe kula tanggel sinten ingkang boten cocok sinten ingkang boten mathuk kenging kesah saking Kayuwangan kula trilereh anggenipun dados dewa inggih ora apa-apa napa dianggep kula menika kepengin dadi dewa saterusé napa pripun mboten mboten upama panjenengan sampun mendhet kadewatan kula aturaken apa rumasane Bathara Antrada iki ora isa urip ngono apa piye apa rumasane Bathara Antrada iki ora isa urip yen to ora dadi dewa ngono apa piye mboten kula menika mandhap wonten ing Kayuwangan nggih mboten napa-napa ora dadi dewa ya ora apa-apa lah kok dados sakamenake dhewe njur sakamenake dhewe menika dados pundi kula trienget lho Di hukum wonten ing jagat menika wonten werni-werni hukum alam hukum adat hukum ing negara hukum karma wonten sekawan hukum adat menika hukum ingkang saged dipun wakili contone menawi wonten satunggiling desa ingkang dipun sranani kudu mbleh kebo lan sak piturute ning saka pintering manungsa kebo mau ora wujud kebo ming dienta kaya wujuding kebo wis sak hukum ing alam menika panas sing srengenge manungsa iso gawe omah manungsa iso karis saka panas sing srengenge menika iso diwakili hukum negara jaman sak menika saya meneh anggere sing duwe dhuwit mongko iso omong sing apik saya nek iso dublak cangkeme sing don mradata niku nganggo dhuwit niku saya ora bakal kena pahukuman nika hukum negara ingkang pungkasan hukum karma menika hukum ing tumindak sapa sing nandur bakal ngunduh sapa sing nyilih bakal ngulihake sapa sing bibiti oleh ngriku wayuning bakal sirna Adi Guru sampun nandur pakate ingkang boten sae Adi Guru sampun tumindak ingkang boten sae Di menawi wonten menapa-menapa ingkang mandhuk wonten ing Kayuwangan sampun ngantos sambat kula kadewatan kula caosaken kula ora dadi dewa ora apa-apa kula tak medhon wonten ing jagat Adi Prawesi Permoni kula wonten maning adhawa pukulun iki kinarya bukti lamun jeneng ulun gedhe rasa tresna ulun kelawan jeneng kita Permoni kula nuwun matur sembah nuwun namung nuwun sewu lho pukulun mun teges kula kepengin damel geger wong ning Kayuwangan namung sedaya menika kula namung kepengin buktekaken anggen paduka tasih tresna kaliyan ingkang putra pun Dewa Srani ya ulun isih tresna kelawan Dewa Srani ketitik ulun dawuh kelawan Bathara Brahma supaya misahake bebrayaning Janaka lan Dresanala. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Bu kula. Kejawi saking menika kula ugi badhe nanjihake bab apa? Gandeng panjenengan tasih tresna kaliyan Kang Putra nuwun sewu menapa raos tresna panjenengan menika ugi tasih wonten nyumurupi ngrayipun Permoni kados mekaten. Tegese piye? Panjenengan Iwang Pilem Bathara Guru ki nggadahi raos tresna kan kempun Bathari Durga. Jernyatanipun tun nalika semanten menika nuwun sewu. Kula menika wujudipun ayu swesti ing warna ngantos panjenengan Iwang Adi Bukulun menika kepi-kepilan kumajan wanggar dhateng ngerayi. Nanging sakmenika kula sampun kados mekaten. Dos pundi Bukulun? Permoni, kula wonten maring adhawuh. Tresna kuwi ora bakal bisa ilang. Sayekti apa ingkang dadi lelakon ning Kayuwangan ulun buktekake iki Arya Pratandha lamun ulun tresna kelawan jeneng kita Permoni. Estu Pukulun? Iya Permoni. Ulun isih tresna kelawan jeneng kita. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan Mbah tobat. Malah dina samengko ulun kepengin nambaleni duk nalika kita leladi kelawan panjenengan ulun. Kersanipun ulun kanthi manjing ana ing Karang Kawidodaren ulun kepingin siram kinosokan lawan jeneng kita Permoni kepriye Bathari Durga tobat kula lak mboten klentu pamireng kula ta Pukulun mbuya menawi tetep mengaten monggo kula ndakaken tobat remen manah kula tanpa pepindhan Pukulun menawi jenengan keparing dawuh ing mekaten Pukulun iya Permoni inggih monggo kula ndakaken nuwun sewu Pukulun menapa mangke kula kedah beto sabun Kayuwangan wis ora kurang Permoni oh inggih
Bupati matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Monggo Bu kula dherekaken. Indra kula timbalan kadhawuh. Budhar napa Wadyabala Durandara kula nuwun. Aja nganti ana ingkang wani mlebu jroning kayuwangan jeneng ulun ana wigati kelawan permoni kula nuwun nistakaken dawuh. Lan tatanan para Wadyabala Durandara lamun to ana payu-payu katemping samirana aja nganti karo nden gawe kula nuwun nistakaken dawuh. Yama Diwati wonten timbalan. Budhana kang padha siba jeneng ulun sok arsa mlebu jroning kayuwangan monggo ulun menawi sampun paduka dawuhaken kula candhingga jimat kaya wis ora ana dawuh maneh Yama Diwati purna gatine marang kilat sanadasa kundur medatun jelek saking dampar kendara ngirapit gambaran gading kadhiraken sangganing Purban Jedi manggung ketanggung Joko Palorala ingkang sami ngambil pacaran ing Prabon gawe tinggal saking Mandra tindaknya Sang Hyang Otipati kanthi non saking Mandra kaya gumebyar candrane. Perkencong warudaya. Pak Pong mbok bolong kali codhe sapa sing gawe? Lah kok iki ora pangrik. Iki rak Bayu karo Kumajaya. Wah, nerodo. Ladal. Katingal bingah penggalih paduka. Gusti kula ingkang sinuwun. Sinuwun Prabu Dewa Srani. Teka katingal mesam-mesem pasuryanipun. Pate wonten dawuh dina samengko bakal kelakon penjangkaku nggonku nderekake sowaning Kanjeng Ibu sowan ngersani Kanjeng Rama Pukulan Jatimurti matur wigatining apa to sababe dene aku ketayan munggah ning kayuwangan Kanjeng Ibu matur marang kesaning Kanjeng Rama yen aku pengin garwa sawijining widodari waduh kula nderek mangayu bagya seketi jumurung dene jengandika Gusti kula ingkang sinuwun badhe mengku garwa ngasta bawat peperintahan ya pancen mengkono nuwun sewu lajeng sinten ing menawa dados woting penggalih paduka lumahing bumi kreping langit ora ana wong wadon ingkang keduga ngrubuhake bebeteng jiwa kalindranku kejaba mung widodari saka ing kayuwangan swarga dahana atmajaning pukulan Bathara Brahma ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresana piye nuwun sewu Diwaji Dewi Dresana menika rak rampun sampun winengku dening Raden Janaka. Menika sampun kondhang kalukeng rat teka paduka badhe garwa kelawan Dewi Dresana menika kados pundi? Ora sakakean gunem tanpa guna. Sing jeneng tresna kuwi uruping jiwa ingkang luhur. Tresna ora bisa diluputake merga kuwi paringane sing maha jagat utawa sing maha suci. Gandeng tresnaku kuwi tumiba marang Kakang Mbok Ayu Dresana dipalangana bakal mlupat diranteo aku bakal medhot. Upama Kakang Janaka ora menehake kawan aku kang wujuding Kakang Mbok Dresana mesti bakal nampa pidana saka Hyang Pikulan Jatimurti merga Kanjeng Rama wis nyarujuki apa kang dadi lekasing Dewa Srani. Oh lah dalah iki menawi tetelo mekaten kula namung jumurung ndherek kersa paduka Kanjeng Sinuwun lajeng kepareng paduka peranganing para dewa ana ingkang sarujuk lan ana ingkang ora. Mula kowe aja jaga ning tempat kepanasan. Yen ana dewa ingkang bakal mudhun ning jagat, aja nganti wenehi dalan nanging balekno marang kayuwangan. Merga Jawata ingkang bakal mudhun ning jagat mau mung bakal bebecer marang asmaning Hyang Jatimurti. Kejaba saka kuwi mung bakal ngabarake marang apa sing tak tindakake. Mula aja nganti kawanguran dening sapa-sapa dhisik. Mengko yen wis Dewa Srani kelakon dawuh karo Dresana bab perkara donya kuwi arep walik watu wis dadi wis dudu kewajibaning Dewa Srani. Ngaten sinuwun ya. Menawi telu mekaten kula kantun nderek menapa Wadyabala kepareng dipun ketapaken sak wadyabalanipun ora ketamung sithik supaya aja nganti ana ingkang mrucut saka sira patih ana dewa ingkang mudhun ana ing jagat kabeh wae ora ngomongake dewa sapa wae sing arep mudhun ing jagat balekno marang kayangan. Sedika ngestakaken dawuh pangkatipun ing abdi kepatihan bincang menapa ora kita sambung ngobrol terus kita mangkat dina iki nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik pati.
Iki ra ora pangling titah pujangkara. Nadan wujuding buta, lah kok teko kowe munggah ning Kayuwangan meh ngancik ana ngrepat kepanasan. Mara gaging aku kita kuwi sapa? Kula abdinipun Sinuwun Prabu Dewa Serani Pungulun. Nami kula pun Kunjara Yaksa. Kunjara Yaksa. Nggih, kasinggihan mekaten. Kula badhe nyuwun mriksa panjenengan menika sinten? Lah dalah trembelane. Kabeh dewa ning Kayangan padha priksa, kabeh titah padha priksa. Lah kok dadi kita ora ngerti kan panjenengan ulun. Cetha yen to suwijining kita ingkang mengeng kalawan panembah. Ora nate nindakake panembah. Ketitik kita ora tepung karo panjenengan ulun. Nggih, nyuwun pangapunten nyatanipun kula boten tepak. Lek nomripanmu gatekno gobokmu iki kami tuwaning Kayuwangan Suralaya. Pak dewa ing sithik mangudal-udal ulun Sang Hyang Kanika putra ya Sang Hyang Narada. Oh, Sang Hyang Narada. Ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Pungulun. Ya ulun tampa. Akarya bombong tiasuna lebat pangestu ulun tampanana. Kula pundi nggo jimat. Eneng apa lah kok dadi kita kuwi wadyabala. Wadyabalaning Dewa Srani lah kok teko kita mapan ing repat kemanasan. Wanter dawuh timbalaning Sinuwun Prabu Dewa Srani. Dhateng ing abdipun Kunjara Yaksa. Kula kadhawuhan supados jejagi wonten ing repat kepanasan. Wigatine ngendikanipun Sinuwun Prabu Dewa Srani menawi wonten dewa ingkang badhe mandhap wonten ing jagat sampun ngantos kelampahan mudhun wonten ing jagat kula ingkang kedah mangsulaken ngunduraken dewa menika kala wau. Ulun sik ta. Karepe Dewa Srani iki apa? Lah kok dadi anggere ana dewa mudhun ning jagat mbok balekake ning Kayuwangan ngono ta kuwi? Nggih, kasinggihan mekaten. Lah iya. Lah terus karepe Dewa Srani iki apa? Menawi ngantos wonten jawata ingkang mudhun wonten ing jagat tan wurunga mangke badhe ngabaraken dhateng lampaning Kayuwangan. Menawi ngantos kawanguran dening para titah tan wurunga badhe gagar-wigar penjangkanipun Prabu Dewa Srani. Mila sampun ngantos wonten jawata ingkang mandhap wonten ing Janaluka. Kalebet paduka Pungulun kedah kundur wonten ing Kayuwangan. Kosek. Ulun iki wis dituntung dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Ya Sang Hyang Manikmaya wis nundung lawan jeneng ulun. Lah kok dadi aku takon bali iki piye? Kersa mboten kersa kedah panjenengan kundul. Yen aku gelem, nuwun pangapunten. Mboten badhe kula ora truda paripeksa. Ning aku bakal bacut mudhun ana ing Kayuwangan, ana ing Janalaka. Ateges panjenengan kedah mengsah dhateng Kunjara Yaksa. Menawi panjenengan saged mejahi Kunjara Yaksa lestari badhe mudhun wonten ing jagat. Belo. Wah, lah kemanen bocah iki wae lah. Yen ngono kowe arep karo para Jawata. Mboten ateges wantun nanging menika kula mundi dawuh timbalaning Prabu Dewa Srani. Wah, bagus. Ning ora urus. Merga kita iki nyembah dawuh timbalaning sesembahmu Dewa Srani entuk estokake ning ora tok petung dawuh mau becik apa ala ming waton tok saguwi. Lah padha karo kita kuwi dijlombrongake ning juranging kasangsaran. Yen kita wani kan para Jawata, ateges kita wani marang pangmasaning para dewa kuwi keluputan. Mapanmu besok bakal ning Yamani, tegese ana ning neraka jahanam utawa ning kawah Candra Dimuka. Kula mboten ajrih kaliyan neraka jahanam. Kula ora wedi karo kawah Candra Dimuka. Wose sampeyan bali napa mboten? Ora bali menyang Kayangan. Wah, ana dewa tak nggo gateng sirahe. Wah, Batara Bayu. Motar kowe, ha?
Kendang kapracundang kuntal kaprapal. Yo. Wis, katon padhang dalan kemudhun ana ing jagat Bathara Bayu. Yo. Kita bali ana ing swarga Maruta. Ulun tak mudhun ana ing jagat. Ora pati-pati Bathara Rada bali ana ing kayangan, nek kayangan durung bali becik. Kayangan durung bali dadi punjer-punjering kautaman lan punjer-punjering panembah. Yo. Tetepno pangesti kita. Aja mangro paningal kita nadyan ana pengojok-ojok apa wae ya Bathara Bayu. Merga pisan meneh aku tak kandha karo kowe. Ewoning wong ala, papan sing kebak wong angkara murka, yen ana tukulane wong becik, kuwi kok bakal tumular marang kiwa tengen. Satemah bakal iso dadi becik kabeh. Wah, Narada bapakku ngestoke dawuh. Sembahku nderek jengkarmu. Ya wis pokoke ora usah dadak kok gagas. Mbah, aku dadi apa ning donya iki urung tak pikir. Perkara urip ning alam padang kuwi nek akeh sedulur mesti bakal kepenak nggone nglakoni urip. Yo. Tak srawung ning jana loka, mbah engko dadine. Yo. Ya, aku njaluk pamit Bathara Bayu. Sing hati-hati. Nami pasang Kalimantabe tinebina ngiloduni dumawaing tawang towang Rama Pukulun. Teka lenggah paduka boten ketingal jenak tuwin kepenak enggen paduka rawuh wonten ing kayangan swarga Dahana ingkang putra pun Dresana ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Pukulun. Mas Tunama sidang sekaring bawana langgeng. Ya. Dresana londak tampa ora liwat pangestune wong tuwa tampanana. Kula pun dinggo jimat ariping dayana ing kasantosan. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Rama Pukulun. Ya, Arjuna ndak tampa. Ora liwat pangestu ning ulun tampanana. Kula pun dinggo jimat ariping dayana ing kasantosan Rama Pukulun. Wonten menapa Rama Pukulun dene katingal goreh rongeh penggali paduka. Menawi kepareng kawedharing kathah wonten kababarna. Jagat Dewa Bathara Dresana. Nggone ulun ora paring pangandikan iki sayekti kaweworan bombong ingkang banget ana ing jroning penggalih ulun. Ing atase ulun kuwi Jawata nanging kawasa ngrabekake anak wadon lawan si Arjuna. Sapa to sing ora bombong? Janaka kuwi lananging jagat lan curing bawana. Janaka kuwi pitataning jalma unusaning titah. Luwih-luwih bareng aku nyumurupi lamun sira kulup Dresana wis gerbine ngancik pitung candra. Saka pangrasaku kaselak kepengin momong mantu ngemban putu
anggindhong kelawan wayahku dhewe ing mapan ana ing kandhutamu. Mbuh lanang mbuh wadon kang mangkono mesti bakal dadi turasing satriya ingkang pinilih tanding sarta keluwihane tan prabeda kaya dene bapakne. Inggih Pukulun. Ya mung ngene. Lilanana aku tak paring dawuh kelawan mantuku Janaka. Kula sumanggaaken Pukulun. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Udakara wis pirang sasi munggahe pirang taun nggonmu ninggal kelawan negara Ngamarta ya kasatyan Madukara katrem olah katresnan mengku garwa kelawan Atmajaku Dresanala ana ing swarga dahana kene. Udakawisan pun setunggal warsa langkung Pukulun. Anggen kula nilar dhateng kasatriyan kuwi negari Ngamarta. Arjuna, kula wonten paring dawuh. Sira kuwi satriyaning praja. Sira kuwi satriyaning praja. Monggo ketentremaning negara, ora mung negara, bebasan ketentremaning jagat kuwi ning pundhaking para satriya. Kuwatir penggalih ulun yen to nganti nggonmu ninggal negara Ngamarta sartaning kasatyan Madukara mau luwih saka sak warsa. Duh nyono cerak nyono padha mestani yen to nggonmu nilar kelawan jiwaning kasatriyan, nggonmu ninggal kelawan kewajibaning kasatriyan, merga katrem olah katresnan kelawan Atmajaku Dresanala. Mula ya nggih. Ora jeneng aku nundung kelawan sira kulup Arjuna. Wektu dina iki ora ketang sedhela tilik ana negara Ngamarta lan tilik ana kasatyan Madukara. Kejaba saka kuwi akeh garwamu ingkang padha ngantu marang praptamu ning negara Ngamarta lan kasatyan Madukara. Perkara anakku Dresanala sawetara titipna kelawan panjenengan ulun, aku ingkang bakal ngluwentrah anak wadon sartane bocah ing mapan ning kandhutane bojomu si Dresanala. Mula Arjuna, ora jeneng aku nundung kelawan sira. Baliya tilik ana negaramu, tetep ana jiwaning kasatriyanmu. Aja nganti tetel jiwa kasatriyaning Arjuna mung kalah karo katresnan. Mula kang sangka kuwi dina samengko ulun lilani kita ninggal swarga dahana kene bali marang negara Ngamarta ingkang wigati tilik kelawan kulawarga sarta netepi marang jiwaning kasatriyanmu Arjuna. Gel penggaling Sang Arjuna. Nalika semanten nampi dawuh timbalanipun nenggih Sang Bathara Brahma bilih kadawan sepados kondur wonten negari Ngamarta. Ing cipta sampun grahita bilih tinundung saking kayiwangan swarga dahana. Watak wantuning Sang Arjuna tanpa taliwara klepat nilar swarga dahana kaget Sang Bathari Dresanala wau. Ana rembug yang bakal tak kandhakake marang kowe. Rembag ingkang kados pundi? Sing gedhe pangapuramu. Sepira luputing bapakmu aku njaluk ngapura yana Cahayu. Iki kabeh merga keluputane bapakmu Bathara Brahma. Ingkang aku wis ora duwe pilihan. Endi dalan sing kudu tak lakoni nalika semono aku ditimbali dening Iwang Jagadgiri Pratingkah. Lamun Iwang Jagadgiri Nata bakal misuda ya kuwi widodari ingkang olah jejogetan utawa widodari Langentaya. Monggo kowe tinuding bakal dadi widodari ingkang olah jejogetan ning Kayiwangan. Monggo syarat-syaratane kudu ora kena ginarwa dening sapa-sapa lan ora weng kena winengku dening sapa-sapa Dresanala. Nganti aku kudu atur dura kelawan anakku wadon. Nggonku nundung karo Janaka iki mau pancen niatku ora takon tilik marang negara. Nanging pancen kepengin banget aku nindakake dawuh Iwang Jatimurti supaya aku megatake katresnanmu karo katresnaning Janaka anakku nggih. Kandi kanyono-nyono teka mekaten pangandika paduka. Dados sedaya lelampahan menika punjeripun Kanjeng Eyang Pikulun Jagadgiri Nata. Iya, apuranen bapakmu. Aku ora iso piye-piye. Aku katarungku marang panguwasaning Jagadgiri Nata. Mula aku kudu paripaksa, kudu mentala babagan iki. Menawi mekaten jengandika Rama Pukulun boten wantun mantur kaliyan Eyang Pukulun Jagadgiri Nata.
Milanono kula ingkang badhe minggah wonten ing Kayiwangan Suralaya kula piyambak ingkang badhe matur kaliyan Hyang Jagat Giripati. Bersana aja, wong ayu aja. Bersana. Tunama sidam skaring bawana langgeng. Iki mboya pangling kaya wayah ulun Nini Dresana. Sembah kula kunjuk Eyang Pukulun. Ya, ulun tampa. Ana wigati apa dene jeneng kita ngabyantara ning ngarsa ulun? Pukulun, gendeng kula dereng mangertos menapa werdinipun ingkang sinebat tembung garwa. Kula nyuwun dawuh garwa menika menapa? Garwa kuwi rong pribadi ngemus dadi sak badan. Loro-lorone duwe ancas gegayuhaning urip ingkang wis ditunggalake kuwi sinebut garwa. Uga ana ingkang nyebutake garwa kuwi sigaraning nyawa. Nyawa loro ingkang wis dadi siji lan ora bakal bisa dipisahake dening apa wae. Paduka Hyang Pukulun saged paring dawuh mekaten nanging nyatanipun boten saged netepi dhateng menapa ingkang dados werdinipun tembung garwa. Sababe apa dene jeneng kita matur kaya mengkono? Kenging menapa paduka mentala dawuh kan Kanjeng Rama misahaken katresnan kula kaliyan Pangeran Arjuna. Pukulun kula mboten saged pisah kaliyan Pangeran Janaka. Kula mboten saged pisah kaliyan memani ing jantung kula. Pukulun keparenga paduka jabel dawuh kaliyan Kanjeng Rama Pukulun Bathara Brahma. Dresana. Sayekti apa kang dadi dawuh ulun sepisan dadi mboya kena wolawali. Malah kita ngerti yo apa ingkang dak kandhake kelawan bapakmu sayekti mau mung goroh ingkang wigati lamun kita pisah kelawan Janaka kita bakal winengku dening Atmaja Ulun ya kuwi nalindring Nusuwa Kambana ya ing Nusuwa Rukmi Atmaja Ulun Dewa Srani Dresanala plak kapitara Sang Dresanala. Dari Durga kula wonten maring dawuh Pukulun Dresanala ulun paringi dawuh lamun bakal didhawuh kelawan Dewa Srani teka malah ora eling mangsa Badawa gandeng Janaka wis mudhun ning jagat Dresanala wis ora eling Purwadasina gawanen wenehna Atmaja kita ya Dewa Srani ya Atmaja Ulun tobat ngestakaken dawuh ayo nggih Dresanala ora usah dadak semaput barang. Panudya utama ngambar arum sang kusuma obat bareng tak bobong saka Suralaya prapteng repat kepanasan lah kok malah kowe eling Purwadasina. Kowe wis ngerti yen to punjer-punjere nglakon iki mung merga saka kowe Betari Durga. Obat kowe ora basa karo aku. Aku ki peranganing dewa, aku ki garwane Hyang Pukulun Jatimurti. Ora peduli. Gunane apa tak basani? Gunane apa aku tata krama karo kowe? Kowe sawijining raseksi betah buteng aniaya marang sapadha-padha. Memper pewujudan wis wujud raseksi kowe dadi dewaning panggoda pangrencana Betari Durga. Kowe menungsa sing ora duwe rasa kamanungsan babar pisan. Kowe mentala misahake katresnanku karo Raden Janaka luwih-luwih kowe ora nyawang yen to aku ngandhut jabang bayi. Yen to aku dikon ngladeni karo Dewa Srani terus kepiye kahanane jabang bayi? Apa kira-kira kowe durung tau ngrasake dadi sawijining ibu? Kowe sawijining makhluk ingkang ora pantes urip ana ing alam padhang. Kowe sawijining titah ora pantes nyawang gelaring jagat eseming rembulan. Pantes mung dadi ndiping neraka jahanam. Iblis anak cangkeng. Obat jaluk mati
Batobat, kowe ngono-ngono karo Bendari Durga. Derajatmu ya apa? Kowe iki mung anake Bathara Brahma. Selagine Brahma wae kalah luhur. Karo Bendari Durga lha kok kowe ning ngomong-ngomong mandi Bendari Durga. Piye? Kowe njaluk mati cara piye? Tresana lah. Modar. Endang kapracundang den uncalaken dening Pandya Bendari Durga. Ketap-ketap ing akasa dawah kalenggak Sang Bathari Dresanala. Eling-eling gerbini punang jabang bayi. Ingkang yuswa Sapta Candra bengok sura kebareng ing Jawata nguwataken jabang bayi jalu pekek warnane. Biyo. Rekane arep tak pateni malah ndoboli. Batobat tak uncalke ado tibamu kowe tiba. Tiba bengok sura nganti jabang bayimu lair piye? Lanang kowe Batobat lanang. Iya ana kutile semono. Cetha lanang iki Batobat Dresanala anakmu lair. Dewasrani. Iki Dresanala ora eling mergo anake lair. Gawanen rukti menawa ning negaramu Dewasrani. Wah, Kakang Mbok. Batobat baguse kaya gerangane. Ning atase isih bayi wae kok corekane rayi wis ketokne bakal dadi wong bagus. Batobat ngelak bocah iki. Lagi lahir wae durung disesepi karo mbokne wis ditinggal karo mbokne. Cangkeme mecucu piye aku ki ya suwijining wanita nek karo bayi kaya ngono ki terus rasane kaya kepengin nesepi. Nek ya apa kelakon wong nggon aku wis ora metu. Tiwas nyedot mempeng. Ora iso suda ngelake. Batobat ilate kaya wis dom. Batobat aku apa ya mentala ora dajal. Kowe kudu tekaning mati, jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Mergo yen kowe ora tekaning mati kowe mesti bebeda dhawuhing anakku lanang karo ibumu. Sing gedhe pangapuramu ya jambang bayi kowe kudu tekaning mati. Tak sabetke watu gilang sumyor kuwandamu. Aja ngatutke dosane Bendari Durga ya, bocah. Jabang bayi Batobat tak sabetke watu ora apa-apa tak cokot ya ora temomo siongku bareng tak culke kok bocah iso mengkurep ora Batobat malah iso mengkurep ning durung brangkang aja ngawur nek bengok nek ora dong rasa bengok mengkurep saya lagi brangkang cenanangan gerangan bangkang ya wangun bayi kok urung-urung brangkang Batobat kowe jebul luput senjata tawa tegese ora temomo dening apa wae apa digerak rasa mateni karo kowe kowe tak cemplungke kawah candra di muka lebur tumpur kuwandamu kowe bayi
yen untuna wong ngaprang kasangsaran Narada dedali kedunya kaleweran. Sepinten kalepatan kula nyuwun pangapunten Bu Kulun Semar kita boya luput nalika ulun jengkar saka Kayiwangan Ngundarandir Bawana sumurup lamun Kayiwangan Suralaya kobar dening genining angkara tumuli ulun nyasmitake lawan jeneng kita tanggaping gati ninggal Karang Kadempel munggah eneng Kayangan. Nggih kita wis weruh lelakon ingkang dumadoning Kayangan. Purwa Madyawusana pun boten wonten sing karempit nganti boten iso ngampah mubal babaling kanepson upama mempera lan wanguna kula dhewe sing ajeng jangkah teng Kayangan ning gandeng pukulun boten nglilani nggih kula wontenipun namung manut. Iya Semar nggih bayi ingkang tanpa dosa iki kaningaya dening patraping Manikmaya ingkang tansah nyarujuki kelawan lelakone Betari Durga. Nggih kula ngertos nganti Narada wae keplayu saka Kayiwangan. Nggih yen to ulun ora ndhisiki nyemplung ana ing kawah tak kira bocah iki mesti bakal tekaning pati nanging gandeng ulun ingkang mlebu jroning kawah ingkang kebak geni kaya mengkene wekasan sirep ora ana rasa panas. Nggih mula Semar ulun titip kelawan bocah iki nggih rampungna lelakone. Nggih sendika terus kejaba saka kuwi kita ingkang dadi seksi dawuh ulun. Nggih keparengipun bocah iki gandeng wiwit lair saka garbane ibune wis kaningaya sarta nandang prihatin mula bocah iki ulun anggep dadi wiji sejati. Tegese wiji sejati ya mung bocah iki ingkang pinilih kelawan panjenengan ulun dadi kelangenan ulun ing ngendheneng bocah iki ing kono lenggah sangasih prana ya panjenengan ulun. Nggih matur sembah nuwun. Lah terus lare niki ajeng diparingi tetenger sinten? Semar Seksenana. Gandeng bocah iki diuncalake ana ing jroning kawah, mongko kawah iki papaning geni. Mula Seksenana jagat saisine ulun ingkang bakal paring tetenger, bocah iki ulun paring tetenger Bambang Wisa Geni Semar. Wisa Geni kaprah ingkang padha mestani besuke bakal ana tembung Bambang Wisang Geni. Wah ngopo Semar mboten napa-napa ming wangon tok Wisang Geni. Iya wis Wisang Geni bakal duwe kekuatan ingkang teremprap ngungkuli lan sak pepadaning titah. Wisang Geni duwe daya kekuatan ingkang ngungkuli marang sak pepadane. Ruktinen Semar tuduhna wong tuane yen kepara Wisang Geni kudu iso males ngudi tuwuh lara wiranging kelawan para dewa. Dipun keparengaken ulun keparengaken. Matur nuwun. Ulun kundur makayangan bocah iki jedinen supaya enggal gedhe sansarta dewasa satemah bisa ngapokake para Jawata ingkang mengeng pakartine sarta minggok dalan ora wujud Jawata ingkang utama nanging wujud Jawata ingkang angkara murka men padha kelingan kelawan jejere. Nggih ngestakaken dawuh ulun kundur makayangan Semar. Nggih nderekaken Bu Kulun. Matur sembah nuwun. Bareng tak dusi banyu gege tak suwunke karo sing gawe urip lah kok wah mencorong tejane. Loh iki ana watu kok iso omong. Waduh. Aku ki wong. Oh, kowe wong to? Lah kowe iki sapa? Aku sing momong kowe. Aku sing didhawuhi momong kowe. Sing momong aku? Iya. Terus jenengmu sapa? Wah, pancen bocah pinter tenan. Wis ngerti tembung jeneng bareng. Kowe nek nyebut aku kakek ngono wae. Kakek? Iya. Kakek ngono tok. Lah terus aku takon kowe, Kek. Aku kuwi sapa? Kowe kuwi lagi wae tak gedhekke saka wujud bayi. Jenengmu Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni? Ya Bambang Wisageni. Ya Bambang Wisageni. Heeh.
Iki kok kiwatengen geni kabeh ki apa, Kek? Kene iki jenenge Kawah Candra Dimuka utawa ana sing nyebut neraka. Wah. Neraka? Wah, lah mula aku ki tolah-toleh mrana-mrana akeh swara teng brengok njaluk tulung kok ora ana wujute. Nek tok matke nang wujute. Apa iya, Kek? Iya. Nek tok matke nang wujute. Saiki aku weruh, Kek. Lah, rak ngono to. Kae kok ana wong digantung ilate melet diketok kae. Ha ndi? Kae. Ha, iki papan wong nggo nyiksa wong sing tumindak angkara. Kae wong digantung anggere ilate melet diketok kae wong nang donya sing gaweane ngapusi. Gaweane ngapusi? Iya. Lah terus kae ana wong lho dikampak sikile, dikampak tangane anggere tugel tukul meneh, kae gaweane nyolong, gaweane maling. Kae kok ana wong sing dijejeli dhuwit cangkeme nganti suwek. Kae senengane mangan bondo negara. Utawa korupsi. Ngono kae. Lah kae ana wong wedok. Endi? Kae lho, Kek. Kae ana wong wedok tadi. Rubung wong wedok pirang-pirang. Terus saben wong wedok sing ngrubung nyilet awake. Awake tatu medhetihe mari meneh disilet meneh. Endi to? Kae lho. Wah. Kae grema. Sing senengane adol wong mula kaya ngono kae. Wah, werna-werna ya, Kek. Werna-werna. Kae kok ana wong nggawa gelas sirahe ditutuki dhewe. Kae wong ngeterke wedang sing ora tau rata. Anggere nganti kliwatan siji, sesuk hukume ngono kae. Apa iya, Kek? Domongi kok. Mula kudu sing teliti. Iya, Kek, iya. Lah kok lho kae ana. Kae ana wong nganggo sandangan Jawa. Kok lambene dislomoti nganggo rokok kae apa, Kek? Mongko dislomoti dhewe. Ah, kae endi to? Kae. Wah, kae wiyaga sing seneng nguduti udute kancane. Gone dhewe disaki ning jukuki nggone kancane. Kuwi. Wah, ngono to, Kek? Lah kaya ana sing malah lambene dislomoti nganggo cerutu. Kae nek ana dum-duman rokok nganggo gelas dikukup dilebokke tas. Kae cangkeme dislomoti nganggo cerutu. Oh iya to, Kek? Lah kae kok ana wong nganggo wong wedok ayu lho, Kek. Endi? Kae lho. Wong wedok ayu mongko sandangan Jawa. Heeh. Kae kok dridine dicatuti. Dijabuti kukune. Ah, wo, kae sinden. Oh. Kae sinden nek bar nembang njaluk dit juragane kuwi hukumane dijabuti ngono kuwi. Oh, ngono to. Dadi kabeh iki mesti mawa dosa. Oh iya, Kek. Lho kae ana meneh sing guyu nganti cekakaan, nganti muntah-muntah. Bar kuwi terus cangkeme digajuli wong pirang-pirang, Kek. Kae dolop. Matine rekoso ngono kae. Oh, ngono lho, Kek. Heeh. Kae kok ana wong nganggo sandangan Jawa. Mlaku dijegal terus digebuki. Kae wiyaga sing bola-bali nguyuh. Burung wanci ning nguyuh wis nguyuh. Kae hukume kaya ngono kae. Lah kae kok beda dhewe kae Sindi. Kae lho, ana piyayi kok nganggo sandangan Jawa. Lenggah neng kursi mongko kursine empuk. Sajake kepenak mangan woh-wohan pirang-pirang. Dirubung wong ayu-ayu kae sapa? Oh, kae dalang. Akeh sedakoe mergo nglipur wong pirang-pirang. Lah kok ora gelem turung karo wiyagane? Sengit karo wiyagane. Sengit karo wiyagane. Oh, ngono to, Kek? Heeh. Kek? Piye? Aku takon karo sampean. Takon apa? Aku ana iki mestine ana bapakku, ana ibuku. Ibuku sapa? Bapakku sapa, Kek? Wala iki. Nek saiki durung wancine. Lah terus ngene bae. Ayo kowe tak jak ning Karang Kadempel,
Mengko kowe tak duduhi bapakmu sapa, ibumu sapa. Ning kowe kudu budidaya goleki bapakmu karo ibumu. Ngono kek. Heeh. Ning Karangkadempel ki ning gone sapa? Ning omahku. Oh, kowe duwe omah to? Wah, ngece bocah. Omahku ya nadyan kaya ngapa wujude ning aku duwe. Karangkadempel kuwi apa? Desa. Oh, desa. Ya. Mengko tak tepungke karo anak-anakku. Wah. Kowe duwe anak? Duwe. Apa ana wong wedok sing gelem karo kowe? Lah. Setan ora. Malah ngece karo aku. Aja mbok ece, bojoku kuwi widodari. Wah. Widodari? Heeh. Kowe lah edan. Apa kuwi widodarine katarak apa piye? Gelem karo kowe? Ah, ora pancen wis binesti kaya ngono. Ayo, aja kokean omong. Tak kanthi nang Karangkadempel, mau tak duduhi bapakmu karo ibumu, ning kowe kudu wani budidaya. Ya, aku manut kakek. Ayo karo aku. Ayo gak tak derekake. Apa iki winastan Karangkadempel kek? Ya iki sing jeneng Karangkadempel iki ya iki. Wah, elok. Kiwa teng ning omahmu lah kok ijo royo-royo tetandurane sarwa becik sarwa apik. Panggula wentahing tetanen pancen ora ming pambudidaya nanging sinartan donga. Sabab donga tanpa pambudidaya kuwi ya ora ana gunane, pambudidaya tanpa donga kuwi ya muspra ora ana apa-apane. Mula kabeh pancen nganggo srana. Mengkono kek? Iya. Ya meng aku gumun. Ing atase aku bareng tekan Karangkadempel kene lah kok kowe lah dalah. Sing ning mburi kuwi nek kewan-kewan apa kek? Oh, trondolo iki. Padake kewan, Tru. Gong. Kowe karo aku padake kewan. Sing ngomong sapa? Kaya apa? Satriya sing ning mburi kak sing ning ngarepe bapak kaya apa? Canom ngendi kuwi, Pak? Kowe engko tak kandhani nek wis rampung rembugane. Ora semacam-macam lho, Mir. Kowe iki anake wis 3. Gareng aku Petro. Ayo. Tumindak ora prayoga kowe, ha? Aja ngawur. Kowe engko tak kandhani aja ndakwa bapakmu sike. Wes ora kowe iki arep tuwa ning glidhik. Ceniningan soan. Dengkulmu mlocot. Kowe sapa, Kek? Iki anakku. Lho. Kuwi anakmu? Heeh. Sing mripate ora bener kuwi sapa? Wah, jan nglarake ati suarane iki, Tru. Ya sabar. Iki Nala Gareng. Nala Gareng. Nala Gareng ki lak sing ngower-ower ning dhuwur kae to, gawe gareng pung. Sing dhuwur sapa? Sing dhuwur irunge dawa kuwi Petruk. Weh, lah dalah. Ana wong kok jenenge Cakruk. Oh, bagus-bagus budhek. Petruk kok ya Cakruk. Lah sing mripate kaya ndok ceplokan kuwi lambene jembare ora jamak kuwi sapa? Iki anakku ragil jenenge Bagong. Lho. Ana wong kok jenenge Ngesong. Ngesong nggo mendem kowe kuwi piye? Bagong. Oh, wis sapa ta, Mir? Iki jenenge Raden Wisanggeni. Anake sapa? Perkara anake mengko tak kandhani ning kosek aku tak crita karo Ndara Wisanggeni sik. Kok ketoke nyolowadi kowe? Menengo to. Aja nyaut-nyaut dhisik. Kakek, piye? Kakek mau janji karo aku yen to tekan kene aku arep tok kandhani bapakku sapa, ibuku sapa. Lah, kowe tak kandhani. Nek kowe takon bapakmu sapa, ibumu sapa? Prasaja, aku ora ngerti. Lah, jenenge kowe ngapusi karo aku. Kosek to, kosek. Aja kesusu. Aku ora iso ngandhake bapakmu karo ibumu ning aku iso menehi pituduh. Pituduhe piye? Kowe ora usah dadak takon sapa-sapa. Ning takono para dewa. Dewa kuwi apa? Dewa kuwi sing nitahke awake dhewe. Papane menyang endi? Papane menyang kayangan kono. Kayangan kuwi ngendi? Kayangan kuwi papan sing gumantung tanpa cantelan. Ana papane ndah ing kono sinebut kayangan. Lah, dewa-dewa kuwi uripe ning kayangan. Apa to sababe kowe takon karo dewa? Merga dewa kuwi ngerti mubahmu sing titah. Nek nganti dewa ora iso ngandhake bapa karo ibumu, wajib dewa tok jotosi, nek perlu tok ajar. Loh. Dijotosi iki dikapake. Lah iki.
Bagong piye? Dijotos iki digolekke ketan terus dibuntel godhong gedang kuwi enak banget. Kuwi sing mburi kuwi kok nek omong kok idune lek nyiprat tekan kene. Dijotosi kuwi tangan karo tangan utawa tanganmu ditibakke raine dewa. Ngono ya kek sing banter. Tok ajar pokoke tok pulasara. Nek dewa ora nduduhke bapakmu ibumu sapa? Kowe tak menangake ngajar para dewa ning janji. Janji apa? Kaya aja kandha nek sik akon aku. Pokoke karepmu dhewe. Ngono ya kek. Lah terus aku lek munggah ning kayangan, kowe iki wong pinter, wong dedaya. Nek mengambah dirgantara, ora bakal kurang akal bisa geni. Miat nangan ning kalangguan. Aklar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot tetan badang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga yen ngono aku tak munggah ning kayangan yo kek ning koyo ngetutke karo aku kowe mesti tak tutke njaluk pangestumu. Dewa tak takoni bapakku ora ngerti, buku ora ngerti aja kelakon dosa. Kayangan tak gawe sungsang bawono balik. Ya sing ngati-ati bisa geni. Pak, kok bapak kaya akrab banget. Kowe ora ngerti. Kae iki sejatine, apa iya? Weh, domongi kok. Lah kok iso ketemu karo bapak? Nek tak sejarahke suwe. Butuhe kowe ngerti. Sopo reng? Ngerti ya Truk kae janjane, Tenane, weh domongi kok nek ngapusi aku ya ngapusi bapak. Sopo Truk? Kae sejatine iki ngopo iramu mlebu nang kuping keri iramu ditekuk sik tekuk dengkulmu mlocot kuwi lho tenane tenan wah jan mulane kok suarane atos napa garing Petruk Bagong kowe ora usah melu-melu perkara iki bocah kae tak tutke tak awat-awatane kowe dhisik ana mlaku nang negara Ngamarta apa ana kawan ya traya ya iki sapa ana noman munggah ana ing kayuwangan lah kok banjur apa-apa dirusaki apa-apa digawe rubuh kowe sapa takon karo aku wis anggeni kowe sapa aku Bathara Penyarian sikilmu sak cengkeng ora ngambah Bantala kowe apa jin setan priprayangan Gus aja ngawur-ngawur ulun iki dewa lho dewa iya lah yen ngono kowe sing tak goleki aku arep takon karo dewa, takon apa wis anggeni. Yen kowe ngerti wong tuaku, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah kowe iki lahir saka ngendi? Kok takon bapakmu sapa, ibumu sapa marang aku? Ulun mboyang ngerteni. Kowe iki dewa kok ora ngerti ki piye? Ulun ora ngerti tenan. Wah, dudu dewa wae. Mati kowe. Sambat kowe. Ayo, amok suruh merata, saya merata. Iki sandangane padha karo sing tak ajar mau. Iki sandangane padha karo sing tak polo mau iki ya dewa. Ya, Ulun Bathara Indra.
Bathara Indra karo penyarian apane? Ora usah dadak takon merno-merno. Kita wigatine apa? Takon. Takon apa? Bapakku sapa? Ibuku sapa? Ulun mboya ngerti padha wae. Ayo, ampok Surabrata. Wah. Ana bocah gawe geger kayiwangan. Iki sapa? Iki wujude wonge gagah. Untune kaya catut. Ngunekke dewa kok untune kaya catut. Ning sandangane padha karo sing tak ajar mau. Oh ya dewa. Ya, aku dewa. Jenengmu sapa? Yama Dipati. Bathara Yama Dipati. Ya. Bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Lah aku ora ngerti. Nek kowe ora ngerti kok tak ajar kaya kanca-kancamu. Jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh. Wah. Lho. Kowe ngopo? Lho kok ora ketut to nyawane? Kok ora ketut nyawane? Nyawane sapa? Nyawamu kuwi. Lho, kowe mau njabut nyawaku to? Iya. Aku njabut nyawamu. Iso ora? Nyatane ijik urip, kowe ora iso dijabut nyawane. Kowe sing tak jabut nyawamu. Wah. Wah. Oh, yo. Oh. Wah. Bang Wangaruna kadinetrane nganggo rapo sabdaning kukiloring kanigara sageter kene donganing kung lir wuwu sing pini panca ana nom-noman gawe geger kayiwangan sapa iki sapa iki lah kok dadi kowe ngadeg ana ing gigiring wujuding lembu utawa sapi mongko tak sawang lah kok aneh temen tanganmu papat tenggokmu cacat kowe sapa takon marang ulun dewaning para dewa Bathara Guru lho Bathara Guru iya aku nalindaning para Jawata dalah yen ngono pasang Yogya katujuhe ngene dina aku ketemu karo Bathara Guru gandeng kabeh kamulamu para dewa padha ora ngerti wong tuaku bapakku sapa ibuku sapa mula aku takon karo kowe ayo wangsulana pitakon kanthi pertitis wong tuaku sapa, bapakku sapa, ibuku sapa? Lho. Yen kita takon bapa lan ibu, ulun mboya ngerti. Lah nek kowe ora ngerti pedaya apa kowe dadi Bathara Guru? Pedaya apa kowe dadi nalindaning para dewa? Ora ana gunane kowe ngratoni ana ing kayiwangan yen kowe ora ngerti bapakku karo ibuku. Monggo kowe ngerti kowe iki dewaning para dewa. Ngerti marang mobamu sing titah. Wis anggeni ulun mboya ngerti. Ora usah dadak kokean gunung tanpa guna. Ora ngerti bapakku ibuku aja takon dosa lak jongkeng kawibawanmu. Ora pantes kowe dadi para dewaning para dewa. Guntur geni, guntur angin, sirnakna wisang geni. Kowe iki ngopo Bathara Guru? Kowe iki ngopo aku tak takon? Kowe dewa kok seneng dolanan kembang api? Kembang api pila iki mau kelak-kelak nyamberi aku apa mbok anggap aku kalah apa mbok anggap aku mati ya ngono apa piye wis anggeni ora iso mati butuhe wis anggeni ora tak tuduhke bapakku sapa ibuku sapa aja takon dosa kayangan iki tak gawe sungsang bawana balik yen perlu kowe tak wirang-wirangke Bathara Guru lah dalah sip ya ngono kuwi. Terus aku kan takon sapa kek? Bathara Guru wae ora ngerti. Nek Bathara Guru ora ngerti doyak. Doyak. Pokoke nganti kecekel. Nganti kudu menehi ngerti bapakmu karo ibumu.
Lah nek tetep ora ngerti, wah tutuki raine Bathara Guru. Wah, lah mati dening aku ya. Swami ngambreng-angang ati karunaning kaswase dosang gonto supaya goleki menyang didununge ya kuwi Janaka. Wah, ora ngira babar pisan jlamprung minggat nganti tetahunan yen nganti ora ketemu apa kelakon Pandhawa bakal gutang. Masang kaliman nabi tinebena ing ladune Demawaing Mamang Tuwang Pukulun mboten kanthi kanyono-nyono jenengan dika Pukulun ingkang tedhak wonten ing Madyapada. Kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjuk Pukulun. Ya Kresna Luntama guru hakekku. Aku ngaturke sembah. Ya Werkudara Luntama. Wonten menapa Pukulun? Kresna ulun nyuwun senjata pitulung kayiwangan geger disababake tingkah polahe nom-noman kang aran Wisanggeni ingkang ngamuk ana ing kayiwangan guntur geni guntur angin ora tumama malah dheweke bakal njungkeng kalawan kawibawan ulun Kresna. Weh lah dalah namung titaswantah teko ngedap-edapi Pukulun matur seminggah kayiwangan badhe kula depani Pukulun. Ya ulun njaluk tulung ya Kresna. Nggih Pukulun. Werkudara. Nggih. Wangune iki bocah sing wani ngrusak kayangan. Bocah ora sepirwa, pikira kaidake modar. Iki sapa? Ana ratu kok kulite ireng banget. Iki sapa? Lho, kowe sapa? Takon karo aku jenengku Wisanggeni. Kowe sapa? Aku Nalindra-Ndarawati Prabu Kresna. Oh, Nalindra-Ndarawati Prabu Kresna. Iya. Sing mburi sapa sing gedhe? Werkudara. Kowe Wisanggeni. Ya. Ngopo nggir kowe kok mlayu-mlayu goleki beburonku? Lho, beburonmu sapa? Iwang Pikulun Bathara Guru. Kowe kuwi titah warwani karo Iwang Pikulun Bathara Guru ki apa demen kualat? Kualat sing endi? Nek kualat wis mau-mau aku. Nyatane Iwang Pikulun Bathara Guru tak oyak. Kayangan tak gawe geger aku ya ora kualat. Nek kowe kena tak pringgake becik lereno, aja ngoyak-oyak Bathara Guru. Kowe iki sapa to? Kowe iki sapa? Kowe apane Bathara Guru? Kowe dulure ya? Arep trimake Bathara Guru tak oyak-oyak. Ayo. Aja meng kowe. Sing gedhe dhuwur kae mungsu aku nek nganti aku kalah, aku meguru 20 taun. Mikira jangkai. Kosek to kosek. Kosek aja kesusu. Bocah cangkeme elek. Wah, pikira aku kok ditantang Werkudara ora tau mampu penantang karo bayi wingi sore. Rasah kakean gunung tanpa guna. Apa demek kowe duwe kuku dawa banget ngono apa piye? Apa ora Semarang nyogok bokoke kancane? Iya. Ya ngono apa piye? Kowe lah wong iki ketoke galak ning duwe keluwihan nek gojek rada semu. Semu ya men. Mikir lak jangkai. Ora wedi karo bayi wingi sore. Ora usah kakean gunung ayo. Sing arep dhisik sing maju ya kena. Sing mburi dhisik sing maju ya kena. Kowe ora lunga sakarepanku lak tibani senjata cakra. Apa? Senjata cakra. Kowe ngerti ora? Pusakane Bathara Guru ora temomo ning awake Wisanggeni. Lah kok dadi kowe meng pamer pusaka kadonyan. Ayo. Rangkepa 1000 pusakamu. Ayo, cocokno ning dadane Wisanggeni. Nek nganti aku lara, mati meguru karo kowe. Mati dening aku. Den ampun, Ndara. Ampun, sabar. Aja tok panangi kek, minggir. Ratu ireng yo gleleng men. Sabar apa? Arep ngentokke senjata cakra tak tamarane kaya ngopo?
Sabar. Iso ora sabar? Iya. Ora manut karo wak tinggal lunga. Ora kayak aku manut. Ora kok sik iki rak Semar to. Nggih. Lah kok dadi aku arep nampani nibani pusaka karo bocah kuwi kok tok penging bengak-bengos kadoan. Ide pol. Nggih. Wow, dadi kaya ngono. Nggih. Sampean mungkin nek mateni lari niki sampean getun. Lho, getune ngopo? Getune ngopo? Bayi cangkem elek. Deplok wae muter. Minggir kae, jangkae kae, wong gedhe dhuwur kae. Rumasane apa aku wedi kok. Kuwi cangkeme kaya ngono kuwi. Sabar to, sabar. Aku mangkel. Ora kena mangkel. Manut karo kakek ora? Iya, Kek. Wah, ora manut tak tinggal lunga. Sing ngomong sapa? Iya. Njaluk ngapura. Nek tak tinggal lunga kowe ora ndek kanca. Iya, Kek, iya. Ora bocah iki kok manut men karo kowe. Iki sapa? Mangriyen to. Mang Presani coreke Pasuryane. Bener? Lho, lah sapa? Perkudara kowe ngerti ora? Ora sudi ngerti karo bocah. Ora sudi ngerti karo cah mani karo wong gerak. Wah, upama duwe anak kaya ngono tak pateni wingi-wingi. Ayo arep ngopo? Sabar. Iya, Kek. Aku nek karo sing ireng ora patek mantel. Mantel karo sing gedhe kae. Kaya gleleng-gleleng kok dhewe. Gedhe glombior iki. Aja kaya ngono ta. Iso sabar ora? Sabar apa rumasane anggepe ora? Mang Presani coreke riyen. Ora ta ya kowe? Ayo. Kapokmu kapan? Nek merem ya merem rasa dikuat-kuatke. Mripate nganti gedhe cilik. Ora kowe iki gagas apa to? Kula kandhani. Niki dudu sapa-sapa. Lho. Apa iya? Nggih. Lah kok dadi Semar ngerti? Kula sing ngerti lakone bocah niki. Nek sampean mateni napa mboten gelo? Lah dalah. Iki ngopo kek aku dirangkul iki ngopo? Niku Pakdi. Pakdi sapa? Siwa. Siwa apa tengen? Sampeyan niku senengane Siwa Pakdi. Kakange bapak. Lho, nek ngono Pakdi kuwi ngerti bapakku. Ning ora entuk takon iki kudu takon Bathara Guru. Nganti sak jelek. Nek sampean takon iki ngerti, ning sampean ora iso ngajar Bathara Guru. Sebabe sing marahi sampean pisah ro bapak ro ibu sampean niku tingkah lakune Bathara Guru. Kresna. Ngopo? Sapa? Ora dikandhani. Wah. Apa iya? Lah nyatane Semar cerita ngono. Wah, caidan. Wah, arep ngrangkul ora? Ora. Karo putrane kok kaya ngono ya. Mbok yo ngrangkul. Sapa kek? Niki ya Pakdi ajeng ngrangkul sampean. Ora sudi. Suarane atos kok ngrangkul aku. Niki Kang Pakdi kok ora entuk ngrangkul. Sesuk wae ngrangkul kapan-kapan. Oh, kowe senengane ya ngono kok. Yo ben, nanti anak yo ngono ora apa-apa. Wah, suarane yo ngedap-edapi. Lah terus aku kudu piye kek? Bathara Guru tetep doyak nganti ketekel. Ora mati nduga mono lah kok dadi kaya ngono lakone. Wah, lah mula Janaka setahun luwih ora bali. Lah wong wis semono gedene. Piye? Nggih, sorry. Nganti lali kula ora basa. Karo ratu kok Wah. Dipol, aku karo Kresna kudu piye? Mang nekseni babaring lakon iki kawi, bocah nika ditutke, Ndara.
milar wangsit pindha gombang ngajaping madu sarining tawang Raden Janaka wonten dawuh penemban mestinipun jengandika Raden kundur wonten negari Ngamarta menapa kasatriyan Madukara sampun ngantos lajeng mapan wonten ing pertapan Cakrawala mriki suwita dhateng Begawan Kumbara Resi Raden kula aturi emut dhateng kewajibaning kasatriyan kula aturi emut dhateng kaprajan jengandika Raden sampun ngantos panjenengan dipun sengguh sawijining satriya ingkang sinar dhateng kewajiban penemban kula sampun pisah kalian memani ing jejantung kula Yayi Dresana kula sampun kecalan inggih menika katresnan kula jabang bayine mapan wonten ing kandhutanipun Yayi Dresana kula Janaka gesang wonten ing malam padang sampun kadidene sarah munggo ing lautan wastra lungset ing sampiran kula badhe mapan wonten ing mriki ngantos pejah kula benjang penemban menika kadidene Wang Pikulun Bathara Guru ingkang cedhak wonten ing pertapan Cakrawala kula ingkang abdipun Kumbara Resi ngaturaken bekti kula kunjuk Iwang Pikulun Bathara Guru Kakang Narada sampun kados mekaten Kakang kula sampun dakwa utawi kula sampun ndodho ing kalepatan kula sampun ngrumaosi lepat Kakang Narada tingkah lampah kula nalisir saking anggrang-gring kautaman kula dipun kapokaken dhateng lare wingi sonten namipun wisanggeni Kakang Resi Kakang Resi monggo kundur wonten ing kayiwangan namung jengandika Kakang Narada ingkang saged damel padhang kayiwangan Suralaya Kakang Narada kencang warudaya adi geton tembe wingking menika sanjanipun sampun boten wonten ginanipun ning gandeng sak lali-lalining menungsa menika isih bejo sing eling lan waspada tegesipun panjenengan menika ngamudi bilih sedaya ingkang dipun lampahi wonten ing kayiwangan menika lepat inggih Kakang Narada inggih wonten nem-neman ingkang namipun wisanggeni ingkang ngoyak-oyak dhateng kula kajengipun panjenengan legah wingking menika ingkang nami wisanggeni kula ingkang badhe mapakaken Adi Pramesti apa-apa Hong wilahing Mastunama Sidam sekaring bawana langgeng Kaneka putra inggih wonten dawuh Pukulun Manikmaya wonten timbalan Pukulun mboyana ingkang kudu ngadili kelawan jeneng kita kejaba amung ulun kita wis gawe geger kayiwangan kita wis ngregeti suci ning kayiwangan kanthi patrap kita ingkang nalisir saka ngrang-gring kautaman kita nganti mentala gendak sikara kelawan wong kang wis padha bangun bebrayan angka loro kita menehi kalodhangan Betari Durga nyiksa kelawan jabang bayi tanana liya kejaba mung wisanggeni mula gage Seksenana wisanggeni iki titah dadi kelangenan ulun wondene Manikmaya kita nggone munggah ning kayangan bareng kelawan ulun sabab ana pidana ing bakal ulun patrapake lawan jeneng kita Manikmaya aduh Pukulun kula nyuwun pangapunten yen to mung pangapura besok bakal kita baleni meneh rasakno paukuman saka panjenengan ulun Janaka wonten dawuh kita ngerti ora karo bocah sing ngarep iki nggih mboten mangertos arane wisanggeni arane
Rupane wis anggeni lan sumurupa, ya iki jejabang sing neng kandhutane bojomu Dresanala. Janaka, iki anak kita. Anakku nggih. Anakku wong bagus. Kak, iki sapa? Ah, niki bapak. Iki bapak Utawa Ingkang Rama. Lho, iki bapakku kek. Nggih, naminipun Ndara Janaka. Waduh, Rama, aku ngaturke penuwun, ngaturke bekti ya Rama. Kakang Semar kok bocah ora iso basa. Arep ora iso basa ning niki kelanganane Sang Asih Prana. Mula niki ndugal kewarisan dimenangake ora basa karo sapa wae. Iya. Ngaturke panuwun ya kek wis nemokke aku karo bapak. Iya. Kakek iki sapa to, Pak? Iki sing momong aku. Lho, sing momong bapak? Iya. Sapa jenenge? Lho, apa kawit mau durung tepungan karo iki? Durung. Dheweke mung gelem disebut kakek. Takon dhewe. Kuwi jane jenengmu sapa to, Kek? Hartono. Wah, ayo tak goleki nang Amarta kok ora ana wong. Wah, wis cedhis-cedhis do metu. Wis. Sinuwun Ndarawati. Iya, Bagong. Ndarawarku Ndara. Iya, Bagong. Lah, bapak sing suarane gedhe kae sapa? Kae kakangku. Lho, kadangmu sepuh. Iya. Jenenge Werkudara. Siwa utawa bapa ngono engko ndak nesu. Wah, Janaka duwe anak calon gali. Ora ngono kowe. Iki ki dugal kewarisan. Dimenangake ora basa karo sapa-sapa kaya aku. Ya, Tru. Apa ora wae? Mbok ngono. Kowe Tru iki aku, Tru. Bagong terus mutung. Terus melayu ora. Ibumu menyang endi? Aku ora ngerti. Kakang Semar ibune iki menyang endi? Digawa Dewasrani. Tak pecah ndase Dewasrani. Ayo sampean ki ngendika ya cobloko kaya. Ibune nendi? Ibune digawa Dewasrani. Pecah ndase Dewasrani. Ha cetha kae muring tenan kae. Wis ben kapok Dewasrani. Cakra, Petruk. Lah aku ngerti lagi pisan mau kok ya nek lali ya njuk ngapura Cak Petruk. Sing matane kira mau ndi? Oh, Reng lho Reng. Ngapa? Lah iki sapa mau? Kek. Kuwi Gareng. Iki Gareng. Iya. Lah sing mripate kaya ndok dadaran mau? Gong, golek gong. Wis tak paro mrene ngono. Sing diparo apa? Mataku, jare kok ndok dadaran. Wis tak paro matane omong ngono. Iki bendaramu ya. Ora sudi bendara kaya ngunekke mata ndok dadaran. Nang omah disembah anak bojo nang kene mempadake bakul ndok. Ya rasa nesu ora. Aku pengen weruh ibuku kek ayo ditutke bapakmu, Ndara. Dewasrani taun ana windana aku ora bakal gelem ngladeni karo kowe. Wong sing jeneng aku tresna kok sampean ora iki terus piye coba? Ya bener. Sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina. Ya wis pokoke tak trateni wae. Iki wis ana pira? Pirang dina mapan ana ning Nusa Kambana utawa Nusa Rukmi. Nek kowe ora gelem karo aku sepira to kekuwataning wong wedok.
Mesti aku bakal ngruda paripeksa karo kowe. Wanton kowe tak ruda paripeksa karo aku, kowe ngladeni karo aku, tegese wis sah. Nggonku mengko garwa Mbak Yuku, ya kuwi Kakang Mbok Ayu Dresanala. Waduh mati ya. Ayo. Yen pancen wis wani bebeda karo bojone Janaka, kudu wani ngungalke dodo. Sing lanang kowe apa aku? Sing lanang tenan nukuk Dresanala, bedyah dadamu, pecah ndasmu. Waduh. Wah. Mati aku. Waduh. Piye Janaka? Areng apa kowe? Areng apa? Tobat anakku diajar Janaka, gedhoane anakmu sing elek. Wis pantes diajar karo ndaraku. Tok sumbering perkara iki mesti saka kowe, saka cangkemmu Betari Durga. Tobat. Mong pengen napake mulyaning bocah. Napake mulyaning anak iku wajibane wong tuwa. Ning aja sasar susur tumindakmu kaya ngono. Aja sak penake dhewe. Jagat kobar mergo saka gelak gedhoamu. Ora mulih ning papanmu adu gangi nang kene batobat apa? Mati aku. Batu-batu iki karepe piye? Digulung-gulung kaya ngene iki. Gak apa ora, aku nek ngajar ya ngene iki. Ayo. Batu-batu diolah-alik sak penake dhewe. Nek ora tau olah-alik ndak rugi. Kudu diolah-alik. Batu-batu iki karepe piye to ya? Aduh. Ayo bali ora? Bali ora? Iya, bali. Janji sik gawe geger aja takon dosa. Wah, aku mungsuhmu. Inggih Kyai, inggih kula sampun tobat. Ayo mulih. Inggih, mulih ora. Caraka balik. Nyuwun pamit Kyai, nyuwun pamit. Dresanala. Apa pangeran ana dawuhmu apa? Sawangan bocah sing ning ngarepamu kuwi sapa? Aku ora tepung, aku ora ngerti. Tak kandhani ya Dresanala. Kuwi wis anggene, kuwi anakku Dresanala. Tobat wis anggene anak. Iki Kanjeng Ibu Bapak. Iya. Anakku rene ya. Mboten kula teng mriki mawon. Kanjeng Ibu mau nendi? Aku digowo. Apa itu? Lumayan. Ibumu seneng-seneng. Seneng-seneng piye? Ditenono ora gelem rene ditenono. Seneng-seneng ya sapa? Pripun? Mau neng kono lak sing ngakon sapa wis metuke wan bojoku. Kula niku mboten methoke, mriko mlayu mriki kula niku ajeng mriku, juga niku lho. Ora. Ngaku wae semengane iki ngono kuwi. Mbok yo saiki ngilo karo sampean dhewe. Terus aku diunekke sak penake dhewe aku seneng-seneng karo dhewe usane aku ning kono ki rasane kaya dikunjur. Saiki kula tak takon karo sampean bojone pira? Sing seneng-seneng sapa? Saiki sing tak anggap bojo lagi kowe. Rak saiki. Terus esuk pira tak takon. Ki ngopo ta iki?
Enten apa? Sengit. Wong kene iki rasane ora seneng mapan ning negarane Dewasrani kok diunake seneng-seneng sapa wedok sing ora nesu wedok. Aku di ning kono dianggep seneng-seneng. Sampeyan yo salah. Sampeyan niku kleru. Nika niku atine kerojah raja mergo pisah karo sampeyan. Sampeyan niku terus ngerti cemburu ta, Mas? Ada cemburu to? Iki udike dilangi sik gah aku. Ayo dibuang. Mun njur tas-tas ora. Ben. Mangsaku nek pancen ana kaludhangan mlayu rak kudune Dresana ki mlayu malah tenguk-tenguk neng taman. Ngono ku rak padha karo seneng mapan neng kono. Sing seneng ki ya sapa mbok ora ngawur ora. Duh, wis mulai kekerasan. Kene iki ora seneng aku. Aku ora seneng ngono aku ora apa-apa aku. Kene. Mriki. Napa-napa niku kudu dirampungke. Ora dienggo nesu. Ya kuwi sing marah. Kok njur nggawa tutuk aku ditutuki. Ya ben ditutuki wong nyatane yo. Aku diarani werna-werna mbok nek nganti kulitku disenggol Dewasrani tak suwek sandang aku senggol Dewasrani tak obong. Lah niki wis bener kok. Ning kono ketok jenak le tenguk-tenguk. Malah ning taman wong loro do tingglenik. Wah, apa yang kamu perbuat? Kira ngrampuke masalah malah. Piye to piye? Ngene ya tak kandhani ya. Ora aja sok kaya ngono kuwi ndak dicontoh anake. Wis anggene kawit mau melirik mripate kae lho. Nek ngerti kowe padha congkar ora prayoga dadiane to. Ya ora. Sing apik kabeh lakone wis padhang. Dresana wis bali, Janaka ya wis ketok. Nggone tembayatan padha diteruske, malah wis peputra ya kuwi. Wis anggene. Iki sesuk yang bakal nyambung sejarahmu. Ngono. Dadi kowe iki aja kaya ngono. Nek kowe kaya ngono, ateges kuwi ora jeneng kaya ngono. Mergo kowe iki wong lanang, kowe wong wedok. Dadi kudu rukun antaraning lanang karo wedok. Kuwi aja nganti padha bendak sirah. Wong Kresna kok kaya pelawak. Waduh. Nanangan ora. Ngapunten. Pun padhang mboten sak werni-werni. Petro, nun. Werkudara kae lho. Balane Dewasrani kon nyingkir nggih. Monggo, Den. Kunjara Yaksa Ratu Gustiku Tatu Arang Ranjang. Wah! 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 Arsa madange jagat mung sak pucaking wukir marebak bang sumiret keneng soroting surya mega lan gunung